diaturaken ninggal katresnan semangga. Ya.
Awake dhewe ora duwe kupon ya, Mas. Pas panitia ki. Sik, Dan pilih kasih kok ya. Sik kok aku ora tak kru. Kowe tekono. Oh lah, kupingmu. Kupingmu kesumpelan codot kok. Sik tok kowe tekono. Awake kira keuman iki lho kupon. Pertanyaane. Kowe iki kakak ngendi? Gotong royong ramelu, urunan ramelu, rapat ramelu arjo kupon. Ya jenenge rezeki kan ora ana sing ngerti. Ya wong ki Aduh iki tamu. Lho ngene. Sifat manusia yang tidak baik serakah. Lah kok iso? Lah kowe didumi rezeki karo piyae kene. Ndahno kowe bengi iki ora disowanke mrene. Kowe iki bengi iki ora ditanggap mrene. Kowe turu ning omah klumbrak-klumbruk. Oh ya sorry no, aku dodol no, online no padake. Sik. Terusan genah-genahke. Mbok wong ki sing gedhe penerimane to. Aku ya gedhe penerimaanku ya, Mas. Usahamu kok kowe iki arep umuk dodol. Lah wong usahamu kae pas corona kae kowe buka apa? Aku buka toko iki. Akuarium. Akuarium ning ndi? Eneng musuk kono. Eneng musuk alhamdulillah ya, Dik. Alhamdulillah. Berjalan pirang setahun. 2 tahun bangkrut. Nah, terus mbok ganti toko apa neh? Ganti wedangan Mas, angkringan, nek bengi kono kae karo ngadang sopir-sopir truk. Ngadang sopir truk bertahan 3 sasi mergo dodol didih terus langsung digropyok. Digropyok polisi. Bar kuwi terus saiki dodol plastik, Mas. Dodol plastik wis bertahan. Yo nggo buntel gundulmu kuwi. Kok jenenge wong kancane usaha ki ya didongake ben laris, ben supayane iki iya. Sik tok saiki dodol apa? Saiki dodol plastik. Ya entenono sesasi kas. Plastik apa? Laris. Laris kok tak puruk sih. Iki lho Mas iki adek iki ya kupon lho. Ora, iki khusus warga masyarakat. Khusus warga sini ya Mas ya. Ya betul lah. Jane aku ngecim kae ya. Sing endi ta, Dik? Pengen kae. Pengen. Tuku. Ya ora gelem tuku. Karepe kok gratis ae kowe iki. Ya aku sesuk tuku. Ngomong karo wong desamu kono ngomong. Nek nyuguh penyanyi lho kaya acara pitulasan iki kaya warga masyarakat. Lah kowe dhewe tak suguh apa? Lah. Ya padha ta kaya ngene iki. Umume Dek wingi pas sego cetak cilik. Heeh. Ndoke sitok, ndok gemak, mbok tutupi karak jembare sak piring kok. Ya gen ora ketok kok. Oh. Sing penting lah anu Piringnya ketutup. piringnya ketutup. Yo bacotke. Aja lali bawa